tambang-tambang emas sing nguasai tambang minyak. Kata wong kafir. Wong Papua wonten tambang emas ya sing nguasai wong Amerika malah nggih. Soale nilainya apa? Nilainya sithik ar-rahim, sithik. Bandingno karo lare laler mau ora ana apa-apane. Ije lalang lalere siji tok wae, sesisa. Mulane Gusti Allah ora iman menehi kenikmatan niku mau kanggo wong kafir, wong barang donya bloro, empreh. Bahasa niki kita nak diparingi nikmat ingkang alit sing cilik lembut niku mau nggih. Sekira pripun dados nilai ingkang ageng. Dadi nikmat sing gedhe nggih Ar-Rahim mundhak ning gone Ar-Rahman carane pripun? Carane dinotno karo lakune Kanjeng Nabi. Donya jenengan gadah 100.000 kata apa fitik banget sithik nggih nak didelok donya mau ana emas ana uranium niku mau banget sithik tapi iso bernilai besar ning gone sisine Allah nak ditingkatno dadi Ar-Rahman carane dianotno karo Kanjeng Nabi pripun carane 100.000 diweno wong anak yatim dilebono ning gone kotak amal dienggo ngutangi wong iku dadi Ar-Rahim sing cuwilik dadi ageng kita diparingi nikmat tenaga menungso kan alit nggih saged dados bernilai besar ning gone ngersane Allah nak dienggo ibadah dienggo salat 2 rakaat lah mungkin pahalane ning sisi Allah bakal entek sampai akhirat gadah griya ciliklah 7 kali 9 meter nikmat niku iso dadi gedhe nek kita anutna karo Kanjeng Nabi. Terus pripun dienggo ibadah, dienggo nggon salat, dienggo maca Quran, dienggo sholawatan nggih. Aja disuwungno kaya kuburan nggih. Gak ana wacan